Sasampunipun awet-awet 7 wulan lan 8 wulan wujudipun sami kados kala wau. Lajeng pangeran menika dawuh malih dhateng Sinur Muhammad kala wau tawis ponang jabang bayi sampunan. Nggih. Nek wau tasik ponang mergi dereng wujud sakniki sampun wujud bayi dadi ponang jabang bayi. Nggih. Nggih menika sampun kepanjingan sedulur sekawan. 5 puser. Nggih. Sampun dipunterapaken wonten salebetipun padaran calon anak utawa bayi kala wau ingkang sepindah nggih. Nggih menika sedulur ingkang sekawan 5 puser. Sugeng dalu Pak Darno. Nggih, yes, sugeng dalu. Oh niki wonten pitakenan Pak Darno saking derek-derek ingkang kok setunggal Pak Darno niki nyuwun diwedharaken babagan menungso mulai ten kene alam kandungan terus dilereken ten alam donya dugi alam pati niku pripun Pak Darno proses iki? Monggo Pak Darno. Pertanyaan kok abot. Ngoten niku kan jawaban ngoten nggih. Apakah itu jawaban yang benar? Niku kan namung istilah yang namung napa nggih? Dugaan utawa kira-kira. Nggih. Nggih, dicoblek segedhik mboten napa-napa, Pak. Pripun wae pertanyaane? Manusia ya sale tenggene alam kandungan nggih dilairaken tenggene alam donya nggih entos pemukane tenggene alam pati niku prosesi ngantos dumugi alam akhirat ngoten nggih tetep asal mulane menungso niku kan saking nur. Nur, Pak. Nggih, saking nur tilik nur. Sehingga temriku nur kala wau lajeng kempal dados tunggal. Lajengipun sakwis sak sampunipun kumpul nur kala wau lajeng nuwuhaken rasa. Nggih. Rasa napa? Nggih, rasa nikmat. Nggih. Rasa lezat lan sak panunggalane niku sehingga dados wiwitane manungsa niku saking rasa nikmat lan rasa lezat niku. Nek nikmat niku berarti sifat, nek zat niku berarti pangeran. Nah, berarti nek ngoten sifat lan pangeran, sifat lan zat kumpul dadi siji sehingga dados kahanan jatine dumadi ini menungso sak ngalam dunia ini. Nah, mapan ini pun datang pun di mapan itu datang bumi suci. Sing dimaksud bumi suci ini menika kandungan ini pun ibu. Sak sampun pun manggen wonten ing kandungan ibu, lajeng temuriku wahana ning zat lan sifat kala wau munculaken salah setunggalipun nur. Ingat dipun wastani Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nggih. Mapanipun wonten ing alam melok namanipun. Alam melok niku ten pundi? Alam melok niku alam kandungan. Alam kandungan. Nggih. Nalika menungso nembe miwiti badhe dadi menungso. Nggih menika alamipun darah. Niku dipun wastani alam melok. Nggih. Salebetipun alam melok lajeng roh rohani lan roh jasmani nggih dipun tambah saking kodrat Allah Taala lajeng netesaken utawa dadosipun wiji ten bumi suci wau ing kula sebut saklebetipun kandunganipun ibus
Sak sampunipun mapan wonten ing kandungan ibu watawis umur sak wulan. Teng mriku ngawontenaken wewujutan. Ingkang wewujutan kala wau wujudipun bunder. Sak lebetipun bunder menika wonten garis kalih. Lajeng sak lebetipun garis kalih menika wonten tondo utawi kempalipun rah lan zat kala wau sehingga wonten gumpalan segumpal darah. Sak sampunipun umur antawis sawulan wujud kados kala wau ingkang tegesipun sampun dipun tambahi saking Nur Muhammad. Mergi ten Nur Muhammad niku mapanipun wonten ing Kunto. Lah Kunto niki mboten saged dipun jabaraken. Nggih. Mergi wonten salebetipun bumi suci kandungan ibu sampun saged obah. Nah, obahe gumbalan kala wau niku pertanda Nur Muhammad sampun manjing wonten ing bakale menungso kala wau yang mapan wonten ing bumi suci. Sak sampunipun watawis kalih wulan wujud kados huruf C. Huruf C, Pak. Nggih. Sampun wonten sirahipun. Sampun wonten badanipun. Nanging dereng wujud. Napa dereng wujud suku isih wujud buntut. Kados buntut. Kados bentukipun kados huruf C. Menika menawi sampun tigang wulan. Berarti niku wujude tasik kados buntut ngoten Pak Darno. Nggih, tasik huruf ya kados huruf C. Huruf C. Huruf C tapi kebalik. Oh. Nggih. Nek C niku madhep mriki tapi nek C niki malik ngeten. Nah, wonten tangi sampun wonten tondo-tondo wonten sirahipun. Lan wonten badanipun ning dereng wonten nasta, dereng wonten suku, sing wonten nembe buntut. Niko kegambare pun kados tiyang takhiyat. Sak sampunipun tigang wulan wujud kados gambar kala wau lajeng dawuhipun pangeran wonten salah setunggalipun Nur ingkang kasebut Nur Muhammad kala wau lajeng dipun tambahi kulit. Mila saking menika wonten salebetipun kandungan sudah sampun saged obah. Nggih, paribasanipun idam-idam kaworan saking kodratipun Allah Taala. Nggih, sasampunipun yuswa 4 wulan saking dawuhipun pangeran dateng Nur Muhammad ingkang taksih rupa bayi kala wau lajeng dipun tambahi otak. Mila saking salebetipun kandungan sampun gadah kepinginan. Jadi mulai bayi yuswa sekawan wulan ibu menika sampun ngidam. Lan sak panunggalanipun king menapa kok ngaten mergi nalika ponang jabang bayi, ponang jabang dereng bayi. Nek tak seponang jabang salebetipun kandungan menika sampun ketambahan kulit kalian ketambahan otak. Salebetipun ketambahan kulit lan otak kala wau lajeng ponang jabang sampun kagungan kepinginan. Tegesipun ibu menika sampun mulai ngidam kepingin nika kepingin niki. Berarti kados ngidam wonten niku dialami semua ibu ya. Semua ibu pasti niku ngidam niku nggih Pak. Insyaallah ngoten. Nah niku saking dayane si ponang kalau wau. Kini ki nembis kawan ulan ini tering bayi tasik ponang. Tasik ponang. Ponang ni ku tegese bakale bayi. Sak sampun ni pun yuswa gangsal ulan, lajeng wujud bulatan ageng. Nih tadi saking huruf C kalau wau sampun ngempal dan setengahnya pun bulatan ageng. Malah sirna wujud kala wau wujudipun namung bunder. Sing kados wonten sirahe, wonten badane, wonten
Buntute kalau malah sirna malah wujud bunder. Wujud bunder nggih. Nggih. Lantang mriku pangeran langsung dawuh dhateng si Nur. Kalau wau dipun tambahi otot. Nggih, mila saking menika ing dalem kandungan sampun saged obah alon-alon. Sasambonipun atawis 6 wulan wujudipun wonten salebetipun kandungan sampun berwujud malih. Nggih, sampun wujud kados dening menungso ning dereng wonten sukune balik namung sirah nanging sampun ketambahan asta utawi tangan sampun wonten badan ning dereng wonten suku wujudipun tasih wujud kados dening buntut malih. Pripun posisine wonten salebetipun kandungan kados dene tiyang takbir. Ini kula wasaken rinci setunggal-setunggal nggih. Salebetipun yuswa 6 wulan nggih. Dados wujudipun menika sampun kados dening tiyang takbir. Sasampunipun yuswa 7 wulan wujudipun sampun jangkep. Nggih, tegesipun dados pundi? Tegesipun sampun wonten sirahipun, sampun wonten astanipun, sampun wonten sukunipun. Nggih, suku katekat wonten salebetipun kandungan sukunipun katekuk kados dene tiyang takyat. Nggih. Okay. Astanipun nyepeng talingan kalih. Okay. Kados dene tiyang takbir malih. Dadi niku pun wujud manungsa. Pun wujud manungsa. Nalika yuswa sampun 7 wulan. Sasampunipun awatawis 7 wulan lan 8 wulan wujudipun sami kados kala wau. Lajeng pangeran menika dawuh malih dhateng Sinur Muhammad kala wau tawis ponang jabang bayi sampunan. Nggih. Nek wau tasik ponang mergi dereng wujud sakniki sampun wujud bayi dadi ponang jabang bayi. Nggih. Nggih menika sampun kepanjingan sedulur sekawan. 5 puser. Nggih. Nggih, sampun dipunterapaken wonten salebetipun padaran calon anak utawa bayi kala wau ingkang sepindah nggih menika sedulur ingkang sekawan 5 puser sampun dipun terapaken wonten salebetipun padaran calon anak utawi bayi kala wau nggih ingkang keteranganipun sing ingkang sepindah menika wujud kakawah utawi banyu ketuban. Nggih. Ingkang angka kalih wujud bungkus utawi wungkus. Nggih. Ingkang angka 3 ari-ari utawi plasenta basa kene nggih. Ingkang nomor sekawan nggih menika darah. Menika sedulure bayi ingkang calon badhe lahir saking mijil saking guwa garban ibu. Nggih. Lan penjelasanipun kakawah menika tegesipun ingkang dadosaken pengasih. Nggih. Nggih, wungkus ingkang dadosaken kekuatan. Darah ingkang tegesipun walias utawa mati uripe manungsa. Nggih, saking darah. Mila saking menika kedahipun dipun mangertosi. Nggih, kakawah menika malaikat Jibril, wungkus menika malaikat Mikael, ari-ari menika malaikat Israfil, lan darah menika yektosipun malaikat Izrail. Nggih. Dadi kakawah menika Jibril, wungkus menika Mikael, wungkus Mikael. Oh, nggih, sesek malaikat Jibril. Israfil bungkus nggih. Oh, bungkus Israfil, Pak. Nggih, Israfil, nggih. Terus sing kang ketiga ari-ari menika Izrail. Lajeng darah menika Israfil. Sami to nggih kali ajaran agama Islam. Nggih. Mungkin nek malaikat Israfil sampun niup sangkakala monggo tiyang niku wau badhe pertanda tiyang niku badhe dipun cabut
nyawanipun. Ingkang wonten salebetipun kulit malaikat, ya, salebetipun kulit Mikail menika wonten salebetipun balung. Israfil wonten salebetipun otot. Izrail wonten salebetipun daging. Lan akhiripun slamet sentosa mboten sagedipun pirsani krana kurdatipun Allah Ta'ala. Dados malaikat sekawan kula wau sampun mapan wonten ing sarinane menungsa piyambak-piyambak. Nggih, nggih wonten ing balung, wonten ing otot, wonten ing daging, lan wonten ing kasantosan bergedarah menika kula wau.